Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu zakatin nabati. Bab nerangkan zakat tanduran atau wiwitan nabat tanduran. Ayan nabiti tegese sesuatu kang tukul nyatane min sajarin saking wit gede kodene kurma niku wite gede wajarin lan wit cilik kodene jagung pari niku zarun. Nek kurma niku sajarun. Toh tasu den khususaken apa nabat atau zakatun nabat khusus bil kuti kelawan makanan pokok. Kalau buah itu tidak menjadi makanan pokok maka tidak wajib zakat. Sing dizakati niku sing makanan pokok. Untuk di Indonesia umumnya ana sing nganggo beras, ana sing nganggo jagung, ada juga sagu untuk daerah pedalaman sono. Tuh tasu dan khususaken apa zakatun nabat dikhususaken bil kuti kelawan makanan pokok. Wa huwa uti al-qut makanan pokok iku minas samari saking woh-wohan ar-rutabi ya bentuke wingi pun kula caritaken niku nek niku ora paham ya bundet kabeh walaupun di daerah sini tidak ada. Rutop niku kurma teles. Wingi pun kula tulisaken ainab anggur teles, zabib anggur garing. Rutobun kurma teles, tamrun kurma garing niku nggo patokan. Garing niku karepe disaleh. Ar-rutabi. Ar-rutabi ya kurma teles. Wal ainabi lan anggur teles. Wa minal habbi sanes hub. Kalau hub niku cinta, angger hab niku wiji. Wa minal habbi lan saking wiji rupane tiga batal mawon. Al khintati ya rupane gandum. Wasair lan sair ana sing makan jagung cantel mbuh nangkene ora ana. Dapat ana sing makan sair niku jenising gandum. Ada gandum khintoh, ada gandum sair. Pun tidak perlu berdalam teng mriki mboten wonten. Ternyata teng Timur Tengah pun makanan pokok ada dua, gandum dengan beras pun niku tok, lain-lainnya ndak ada. Nek esuk gandum, nek madang awan beras Bukhari biasanya campur daging. Nek bengi gandum. Wal aruzi lan gabah atau pari. Wal aruzi lan pari. Bahasa paling lengkap memang bahasa Jawa. Rice, bahasa Inggrisnya rice. Nah kena warna-warna. Sing ana kulite gabah. Sing wis tanpa kulit beras. Sing cilik-cilik menir, pirang-pirang nu bahasa Jawa. Wah diliwat nasi atau sega. Dibuntal godhong lontong. Diliwat mandan banyak kublak-kublak karo banyu bubur. Wah kan cara. Cara Inggrisnya rice kabeh, kujluk.
beda barangnya, namanya ajeg. Jawa paling komplit. Makanya bahasa yang mampu mengartikan bahasa Arab hanya bahasa Jawa tok. Bahasa Indonesia orang mampu, kurang komplit. Indonesia tangan niki, padahal niki Said, niki Zirah, niku Said. Indonesia niku tangan, sekujur. Ini ada dua. Ini Saidun, ini Ziraun. Wal aruzilan pari. Waduma lan den domah apa ra terus wa tasdidu zayyi lan den tasdid huruf zane aruzzu wal adasu lan iki penapanas niki mun boten wonten Timur Tengah niki zaman dulu. Makanya kadang-kala tak maknani buah-buah yang ada di Indonesia tidak ditemukan niki. Ana sing ngomong wal adasu. Yes, ngatok wetu tasu bilkoti wamen. Arutobi berarti kasroh nih, arutobi. Wal adasi ngatok yang Arab. Lan kedelai. Jika kedelai dijadikan makanan pokok, ya jadi ada zakat teh. Kalau tidak ya tidak. Wasairil muktati lan sekeri-kerine piro-piro makanan pokok. Ikhtiaron ku maknanya cara mbiyen permilih. Arti permilih ku bebas. Arti bebas itu tidak ditekan. Kadzrati kowe dene jagung, jere gimana jagung. Wal khomsi lan kacang, wal bakola lan godong-godongan. Ada orang yang makanan pokoknya itu daun. Makanya orang anak. Wadakhni lan buncis, jere manane buncis, ya bukan kanane. Wal jalbani lan iki mboten ditemukan teng Indonesia. Wal jalbani lan jalban bu. Wah apa kowe? Fatajibu mongko wajib apa zakatu zakat fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono kabeh bila itu dijadikan makanan pokok. Liwurudiha krana tumekane tekane az-zakat fi ba'dihi ing dalam sebagian dalik teka dari mana dan apa bentuknya fil hadisi ing dalam hadis al-adiyati kang bakal teka mburi wa ulhiqalan den padaken bi kelawan ba'dihi opo al-baqi sekeri-keri neng zalik balik maring zalik niku syairul miktat au muktat wa ulhiqalan den padaken bihi kelawan ba'dihi fi ba'dihi opal bagi sekeri-keri neng miktat biro-biro makanan pokok. Wala tajibu lan ora wajib apa zakat fi simsimi ing dalam simsim cara mriki wijen. Watini lan tin bentuknya kaya wit lo digaringaken dadi saleh. Wal khuzilan pala jere pala apa nawa makanan pokok nganggo pala. Waluzilan kemiri lah apa mani kemiri nggo madang lha kepriwe mencret. Ini jenis-jenis makanan pokok yang di sini malah jadi bumbu masakan. Warromani lan ruman itu delima. Semuanya itu bisa wajib zakat lan tepi syarat nisab apabila itu semua dijadikan makanan pokok oleh daerah-daerah tertentu. Waktu fakhilan apel wa nahwi halan sepadane kabeh berdasarkan kaulan kelawan pendapat wahidan yang siji. Wafil qadimi lan kesebut ing dalam kaul qadime Imam Syafi'i tajibu wajib apa zakat fi zaituni ing dalam buah zaitun
Zaitun rasanya kecut. Wa za'faron lan za'faron. Za'faron niku bentuk kayu napa-napa niku. Makanan pokok teng iki mboten wonten. Wal warsi lan lenga. Lah nek kene ya ora ana wae. Ana wong makanan pokok mangan lenga dari buah. Tidak perlu kita perdalam karena di lingkungan kita tidak ada hal itu. Lenga suga ini cara mbiyen mana? Buah apa bentuknya? Minyak suga. Lafal warsi bisukuni ro iklan dan sukun roe wa huwa utawi warsi iku sabihun jerupani bizzafaroni kelawan lenga zafaron. Bukan zafaron sing teng mriki sengak kambune. Wal kirtim ya kena kurtum ya kena wal kurtumilan wiji pare le apa ana wong madange karo wiji pare ya mbus pokoke kaya guanane. Lafal kurtum bikasil qafi lan den kasra qafa wa tailan ta'e kirtim wa dhammihima lan domaing qaf lan ta berarti kurtum. Wal asali lan madu ana wong mangane karo madu apa ora mencet ya. Madu minan nakhli saking tamar, artinya madu dari buah tamar. Rawanitakan opo al awalu hadis yang pertama an Umar dinarita saking sahabat Umar radhiyallahu anhu Umar wa malan hadis ba'dahu kang sawise al awal. Khala Ja'farani kejaba kecuali Ja'faron. Ngan Abi Bakrin dinarita saking Abu Bakar radhiyallahu anhu Abu Bakar. Wa qalu sahabi utawi pangandikaning sahabat iku hujjatun akan menjadi hujjah patokan pedoman hukum bil qadimi dalam kaul qadime Imam Syafi'i wa kisalan den padakan fihi ing dalam kaul sahabi apa az-za'faranu za'faran dipadakan ngalal warsi ngatasé buah warsi minyak warsi buah apa karana waktu rajulan jabakan sapa ulama biqayyidil ikhtiari kelawan syarat ikhtiar tidak terpaksa dan tidak ditekan dalam pertanyaan tersebut. Amma saking perkara yuktatu kang den gawe makanan pokok apa mah. Amma saking buah yuktatu bisa buah, bisa madu, bisa minyak. Mau bedakan contoh-contoh mau. Yuktatu kang den gawe makanan pokok apa ma fi halid darurati ing dalam tingkah darurat contohnya kahabbail hintati kodene biji handoli kahabbai handoli kodene biji loro neng Bratawali wal asulilan biji irak kayu irak ana woeh metu wijine. Artine makanan yang dijadikan makanan pokok anu karena darurat, maka di daerah itu yang makanan dijadikan makanan pokok karena darurat itu tidak wajib dizakati. Contohnya makanan darurat nang wong Jawa niku oyek. Wong sing ora mampu tuku beras juga sulit dicari, maka mangane oyek. Walaupun itu dijadikan makanan pokok karena situasi paceklik darurat, maka oyek itu tidak wajib dizakati. Pruntul-pruntul sing digawe saka budin, wong Jawa kon gawe napa-napa dari budin. Ana kontol gupak, ana oyek, ana cempet, pirang-pirang bateli, ana lemet. Dipangan komak temel apa jenengane ya waca kang buri dadine lemet, temel. Bisa gawe panganan orang itu jenengane. Tapi dipangan komak temel kanyit. Waca bae kang buri dadine lemet.
Kulit kelapa jenengane apa ya, tapi rasanya kok sepet, waca bekang buri, jadi tepes. Kuwi model grammar wong Jawa. Sing mangan pruntul-pruntul, wong sing ora mampu tuku beras. Akhirnya situasi sifat manusia dijadikan nama benda oyek, orang yang ekonominya kurang. Siapa sih mula-mula kayak gue? Oyek, orang yang ekonominya kurang. Mulane mangan pruntul-pruntul gue darani oyek. Ya mbok tak ati ketemu matuk mbak sini kayak gue mbora. Bismillahirrahmanirrahim. Fi hali darurati ka habai handali wal asuli wa minal ahadisi, lan iku saking pira-pira hadis ma utawi hadis rawa kang nyeritaken sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban an bibni Asyada kinarada saking Atab bin Asyad, lafal Asyad bi fathil hamyati kelawan den fathah hamyai. Kala ngendika sapa rawi, kala ngendika sapa Ibnu Hibban dan seterusnya. Ana urutane sanad. Amaro dawuh perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuh rasa, nek makna mbiyen batang niku memperkirakan padane pari atau jagung wis garing, senang wit tapi wis garing. Apabila itu jadi makanan pokok kayak Madura, di batang niku ditebak, diperkirakan sekian ton niku pembatangan. Niki bahasa Jawa Timur nih, batang niku menebak atau memperkirakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngendikane Rasul dawuh Rasul ayyuh rasa yen to den batang den perkirakan apa al-ainabu anggur teles. Kama yuhrasu kaya uli den batang den perkirakan apa an-nakhlu mungkin nakhlu nganggo kha karo an-nakhilu niku wau salah, niku dudu tamar niku dhuwur, tawon dhuwur niku. Awil asali minan nakhli niku manane tawon. Nun ha lam maknane tawon, angger nun ha lam nakhlu niku manane kurma. Padha kalimate beda kha ana titike karo ora. Watu khadu niku wau sing dhuwur diganti. Maknane tawon niku wal asali lan madu minan nakhli saking tawon. Nek kula gelemanani saking buah tamar sanes niku. Sebab nganggo kha nakhl. Nganggo kha niku tamar. Watu khadu lan den alap apa zakatuhu diambil. Apa zakatuhu zakat yang ainab ya anggur telas, zabiban ing dadi zabib anggur garing. Kena ora paham ku ya bundet. Mulai ini kula nyatet teng blabak inabun anggur telas, zabibun anggur garing, rutabun kurma telas, tamrun kurma garing. Kama tukhadu kaya oleh den ala apa zakatun nakhli, zakat ing nakhl niku tamar. Tamron ing wis dadi tamar, artine tamron niku garing. Wa malan hadis rawakan kitaken sabal hakim Imam Hakim. Wa qala ngendika sapa Hakim isnadu ta sanad ing hadis iku sahihun sahih. Ngan Abi Musa tinarita saking Abi Musa al-Asy'ari annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi lahu maring Abi Musa al-Asy'ari wali Muadzin lan juga Kanjeng Nabi
wali Muadzin lan hadis saking Muadz arepe niku ngan Abi Musa al-Asy'ari karo an Muadz wali Muadzin lan hadis kadhe Muadz khina ba'asa semangsane di saat ngutus sapa Kanjeng Nabi huma ing Abi Musa lan Muadz diutus ilal Yamani maring daerah Yaman. Pangendikaning Kanjeng Nabi la takhuda aja ngalap sapa sira aja njikot sapa sira lara Abi Musa karo Muadz as-shadaqata ing zakat illa min hadhil arbaati kejaba saking ikilah barang papat bentuke apa as-syairi bentuke gandum syair wal khintati lan gandum khintah niku naun minal gandum wat tamri lan kurma garing wazabibi lan anggur garing wa hadzal hasru utawi kilah pelanggaran patokan pedoman iku idofiyun bangsa idofi maknane penyambungan ataupun nyendekaken idofi iku idofiyun pelanggaran bentuk idofi sumendeh atau sendean atau miki apa aku gelem maknane idofiyun bangsa pelanggaran idofi bangsa penyambungan lima krono keterangan rawa kang ditaken sapa Hakim Imam Hakim kalang dika sapa Hakim utawi hadis buang mubtada netepaken khabar utawi hadis iku sahihul isnadi sahih sanade ngan Muadzin tinarita saking Muadz annahu teman satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kalang dika sapa Kanjeng Nabi ngendika nanggon bab masalah siraman banyudan karo siraman sing mengku biaya dadi makanan pokok yang wajib dizakati bima ing dalam tanaman sukot kang nyiram apa sama udan wasailulan banjir wal ba'lulan rembesan dhuwure gunung isore nggo nandur pari niku biasanya ada air rembes dari gunung artine cara nangkene pari sing wajib dizakati ya ke pari sing tersiram oleh air hujan atau dari banjir atau dari rembesan apabila pari itu kok disirami karo sumur sedot, sumur bor sehingga membutuhkan pembuat apa itu ngebor lubang mengisor terus kok karo diesel apabila disirami dengan begitu maka zakatnya separuh ukuran nisabnya 1 ton wajib zakatnya sekintal itu apabila penyiraman pari itu tidak memakan biaya apabila penyiramannya memakan biaya karena disiram dengan diesel dan lain sebagainya jikot banyu kang kali disedot sekian jauh napa jaraknya lah mengkonek panen iku 1 ton zakatnya mung 50 kilo separone zakat asli itu yang penting yang perlu kita pahami mengko mburi-mburi harus kita waspada tentang hukum pari sebab zakat yang pari tidak melalui haulun tidak melalui 1 tahun ya lewat ukuran panenan apabila pari itu setahun panen ping pindho kepripun zakate apabila pari itu setahun panen pisan kepripun zakate itu ada sedikit kaitannya dengan al-haul untuk mengatasi panen pindo karo panen pisan juga nasing panen ping telu otak-atik yang zakat pari niku teng mriku nanti masalah niku teng wingking bismillahirrahmanirrahim Kalan dikasapakan Nabi fima in dalam makanan pokok
sing wajib dizakati sukot sakot kang nyirami apa sama udan wasailulan banjir wal ba'lulan rembesan. Khobare nanti ke ana teman satu kanjeng Nabi sallallahu iku kola bima ing dalam hasil bumi bang mutadan wonten sukot kang sakot mawon sakot kang nyirami apa sama udan wasailulan banjir wal ba'lulan rembesan al usuru fima niku mubtada ngeten. Fima iku tetap ing dalam hasil bumi makanan pokok. Teng mriki adalah pari. Sakot kang nyiram apa sama udan. Niku khabar muqaddam. Wasaidulan banjir wal balun besan al usuru utai 1/10. Nisobe 1 ton. Yang tersiram dengan udan tidak memakai siraman yang memakan biaya, maka 1 kintal 1/10 1 kintal zakate. Al-usuru utai 1/10 al-usuru utai 1/10 al-usur al-usuru utai 1/10 wa bima lan iku tetep ing dalam tanduran makanan pokok teng mriki pari. Sukia nganggo mabni majul sukia kang den sirami apa ma tanduran pari teng mriki bin nadhi kelawan cara bahasa Jatimune banyu eboran, banyu sing digawa karo ember, banyu sing digawa karo tempat-tempat banyu yang banyu itu diambil dari tempat lain, otomatis pengambilannya mengku biaya, mbu gerobak, mbu mobil. Niki jenenge nadhi. Bin nadhi kelawan banyu lemana niku priwe nadhi. Banyu ngangsu wis kaya kena ngangsu. Bisa wadah ember, bisa wadah niku blong sing gedhe. Bin nadhi kelawan ngangsu. Ngangsu mengku tenaga kadang perintah wong, banyune juga bayar, wonge juga dibayar. Niku nadhi, banyu sing ngangsu. Fima iku nisful usuri utawi separone 1/10. Berarti zakat anggar 1 ton mung 50 kilo, tidak 1 kintal. Wa inna ma yakunu angin pastine ana apa dalika mengkono nisful usur oniku fitamri ing dalem kurma garing wal khintotilan gandum wal hububilan piro-piro biji termasuk pari niku biji habbun habbani hubub piro-piro biji fa amal kisah ute anapun timun kerai jadi maknanya timun kerai yang bungkanane wal batihulan semangka apa ana semangka makanan pokok le yang nguyuh bae itu nih semangka makan pokok ya terus-terusan gue nguyuh ya apa wae kapora ya mbuh nggae tulisannya kayak gue pamal kisah wal batihu war rumanu lan drima wal qadbu lan kurma. Nah qadbu maknane kurma niku kurma teles sinonimnya niku sinonim dari rotobun. Fa amma khabar amma selalu nganggo fa amma kamah ma yaku min syai'in wa fa litil wiha wujuban ulifa. Khabar amma selalu dibarengi karo fa iku fa afun maka dimaafkan dalam hukum artine ora dizakati. Afan kelawan pemaafan nganhu saking al-kisah wal batih war ruman wal qadbu. Kepanggilan afa memaafkan panggilan mburi nganhu saking al-kisah wal batih war ruman wal qadbu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal qadbu
utawi kurma qatbu utawi kalimat qatbu bisukunil mu'jamati kelawan den sukun huruf kang den titik siji al qatbu iku arrutabu kurma teles lafal rutabu bisukuni ta'i arut batu ora rutobatu bisukunil mujamati karena wabune ya kudune apa ya karena wabune gue ngatope maring qatbu karena wabune ya jadi ora kepenak diwaca saya ulang lagi afa memaafkan nganhu saking al-kisah wal batih ila akhirih sapa Rasulullah sallallahu wal qaddu oh nggih niki dadi mubtada kok wal qaddu uta maknane qaddu bisukunil mu'jamati klan den sukun huruf kang den titik siji iku arrut batu maknane rut batu kurma teles nang jadwal dilana arrutab niku wanisabu adapun nisabe wanisabu tawi nisabe kabeh niku adoh makanan pokok wanisabu te nisabe al-qutu atau al-miktatu rujuk kantung ora bingung wanisabu te nisabe makanan pokok al-qutu iku khamsatu ausukin 5 pira-pira ausuk satu ausukin niku cara mriki 1 ton 5 ausuk sama dengan 10 kintal pala zakat mangkoranono zakat iku wajib fi aqalla ing dalem hitungan kang kurang minha saking satu ausuk kurang 1 ton tidak wajib zakat kalang dikasapa sallallahu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa ranana fiha in dalam makanan pokok bima in dalam makanan pokok perkara duna khamsati ausukin kang kurang saka 5 ausuk apa sing laisa apa sing ranana apa sedekahun zakat rawanitaken ing hadis sapa Syekhani Bukhari Muslim wa fi riwayatin lan kasebutin dalam riwayat yang lain li muslimin kata Imam Muslim redaksi hadisnya adalah laisa fi habbin malat tamrin sadaqatun laisa ranana iku fi habbin ing dalam biji dalam mriki jagung pari niku biji wala tamrin lan ora ana apa tamar tegese tamar garing apa sing ora ana apa sedekahun zakat hatta yablugha singgane yen to berkali-kali hatta mengandung nyimpen huruf nasab an hatta ayablugha singgane tumeka nyampe apa habin lan tamrin tumeka khamsata ausukin ing 5 ausuk garis miring seton lagi hitungan birang-birang di nomor 5 mawon wa yauti khamsatu ausukin iku alfun wa situmi'ati ritlin 1600 ritil niku takaran Timur Tengah pada waktu itu sini kimpun boten jalan sehingga nggo on karo kilo niku zaman biyen iki wa yauti khamsatu ausuk iku alfun wa wasitu mi'ati ritlin 1600 ritil Baghdadiyin kang bangsa Baghdad li annal wasko krotemen setune 1 ausuk 1 wasak iku situna ana pit iku situna swidak apane soan soe sok niku niki setadongan niku sok tapi tangan wong Arab kan gede hitungannya ngerti krus 1 sok niku 8 on 1 sok
kama kaya hadis kama kaya keterangan rawakan ditakan hu ing masapa Ibnu Hibban wa ghairuhu lan yana Ibnu Hibban fil hadis dalam hadis as-sabri kang wis disit nang ngarep wasa'u ta satu sa iku arba'u amdadin makin mud niku 8 on angger sok niku 2,5 kilo nih kan nggo zakat fitrah kan 1 sok kewalik angger sok niku 2 kilo 4 on angger mud niku 8 on mud niku secadongan secawukan wasa'u te 1 sok iku arba'u amdadin ana 4 pira-pira mud 4 cadokan dadi sok kama kaya perkara wa kang utama iku maklumun den kinarui den ketahui wal mudu te 1 mud iku ritlun 1 ritil wa thulusun lan 1/3 seritil punjul 1/3 ritil bil Baghdadi kelawan ritileng daerah Baghdad wa qad dartulan memperkirakan sapa ingsun musonep mengukur atau memperkirakan wa qad dartulan ngukur sapa ingsun musonep bihi kelawan al-Baghdadi salapoli annahu yanahu kotoman sedune ritil iku aritro ritil as-sar'iyu jadi yanahu kotoman sedune ritil Baghdadi ini ku sambunge iku aritro ritil as-sar'iyu kang bangsa syarak yang dipakai oleh hukum fikih pada waktu itu adalah ritil yang daerah Baghdad zaman biyen sing soran anak ilang kabeh iki Qalang dikakan hu ing ar-ritlu as-sar'iyyu sapal muhibbu Syekh al-Muhib at-Tabari al-Muhib at-Tabari wabid Damaski lan kelawan ritil daerah Damaskus Suria niki Sam wabid Damaski lan kelawan ritile bangsa Damaskus iku 300 wasitatun wa arba'una 346 sogi nomor bae 346 apane ritlan ritile ana tambahan wasulusani lan 2/3 liana ritla teman sedene ritil al Damaski kang bangsa Damaskus iku situ mi'ati dirhamin ana 600 dirham adapun waritlu utai ritil al-Baghdadiyu kang basa Baghdadi iku mi'atun 100 wa salasuna lan 30 apane dirhame Fimain dalam ketetapan hukum jazama kang menetapkan kang memastikan Fimain dalam perkara jazama kang memastikan bi ing masapa Rafi'i Imam Ar-Rafi'i Fatudrobu mongko den pingaken tudrobu manan ping angger dipasang Arab arbaatun fi arbaatin fasara sittata asara papat ping papat sama dengan maka jadi 16 jadi ping niku fi cara bahasa Arab 4 kali 4 arbaatun fi arbaatin fatudrobu mongko den pingaken apa mi'atun wa salasuna dirhaman ngarep ya mau dipingaken fi alfin wa sittatin ing dalam 1000 wa sittimi'atin 1600 bundet hitungan apa dipingaken fi alfin dalam 1000 wa sittimi'atin lan 1600 tablugu mongko tumeka apa tudrobu hasil perkaliane mencapai mi'atai alfin 200.000 nomor ribuai wasama tumeka mi'atai ing berarti wasama niata alafin lan 8.000 berarti 208.000 wayuk samulan den bagi apa dalika
Apa dalika mengkono-mengkono mi'atai alfin wa samaniyata alafin ngarepe persis wa yuksamulan den bagi apa dalika mengkono-mengkono mi'atai alfin wa samaniyata alafin 2008 ngoten jane 208.000 dibagi ala siti mi'atin ngatasé 600 titik kowe ketemune yukhraju den tokaken fil kismati ing dalam pembagiane apa sing yukhraju ma hasil perkara zukira kang den sebut apa manang dhuwur ya kowe ketemune satu ausukin takatik ketemune 5 ausuk ateges 1 ton kultu ngucap sapa ingsun musane al asaku tawi kaul kang lisokeh iku talatumiatin artinya dinafsiri 5 sok itu berapa krusnya al asaku tekal kang lisokeh iku talatumiatin 300 wa isnani wa arbauna 40 ditambah wasit tatu asba iritlin lan 6/7 yang ritil kesimpulan iku 1 ton iku li anala soka temen sedene kal kang disokah iku anaritla Baghdadin teman sedene ritil ing daerah Baghdad iku mi'atun wa tamaniyatun wa isruna dirhaman 128 apane dirhame ana tambahan maning wa arba wasbain lan 4/7 wa arba'atu asba'i dirhamin lan 4/7 dirham wakilan dan omakan apa bila asba'in tanpa ada tambahan seperpitu dadi cukup mung niku wau 128 dirham titik wakilan dan omakan apa bila asba'in tanpa ada tambahan asba' beberapa propiton wakilan dan omakan apa salasuna malah mutlak mung salasuna tok wakilan dinamakan apa salasuna 30 wis aja mikir ngono wis ora ana hitungan kae iki teng mriki hitungane kilo karo ton wis iki jaman biyen iki jadi diwaca kok gawe iki ora ana jaman iki wong kitab ya diwaca bae wallahu Gusti Allah iku alamu dat kang luwih pirsa bayanuhu te keterangan kaol sogir jukantung bayanuhu te keterangan kaol bahwa 5 ausuk itu berbagai pendapat baik standar ritil Baghdadi ataupun ritil Damaskus niku beda-beda iku antudroba yen to den pingaken apa mi'atun kau ngarep rujukan tunggu ora bingung apa mi'atun dan seterusnya dipingaken ma ing hitungan sakoto kang gugur apa mambuh kula ngitung kepriwe min kuliritlin saking saben-saben ritil wa huwa ma sakoto iku dirhamun 1 dirham wa salah 1 asba'in lan 3/7 wa salah 1 arba'in lan 3/7 dirham wa salah 1 arba'i dirhamin lan 3/7 dirham fi alfin ing dalam 1000 wasitati mi'atin lan 600 maka tablugu mongko nyampe atau gutul hitungane kowe mau hitungan apa alfin wasitati mi'atin iku ngarepe wa tablugu lan tumeka apa alfin wasitatin wasittu mi'atin alfin wasitti mi'atin wasitatin wa tablugu tumeka apa alfin wasit timiatin tumeka alfai dirhamin ing 2000 dirham nganggo nomor ora bingung wa mi'ate lan tumeka pula nyampe perkelane wa mi'atai dirhamin lan 2000 dirham
wa khamsatan iku dadi maf'ul, wa khamsatan wa samanina lan 85 apane dirhaman dirhame, tambah maning wa khamsata asba'i dirhamin lan tambah juga tambah 5/7 dirham bundet kowe. Yaskutu mongko gugur apa dalika mengkono tudrobu nika wondur dewek, apa dalika mengkono tudrobu min mablagi derbi saking hasiling perkalian. Mablag niku hasiling situasi mablag min mablagi derbi saking hasile perkalian al awali yang pertama. Fayakunu mongko ono apa zaidu sesuatu yang tambah dan lebih ngalal arba'ina ngate 40 bil kismati kelawan pembagian tersebut iku ma perkara zakara kang menyebutkan hu ing ma sopal musannifu musannif wa ibaratul muharrari utai pengibaratan yang kitab muharrar wahya utai ibaratul muharrar awabatan wayauti khamsatu ausuk ngarep ke wayauti khamsatu ausuk 5 ausuk sing kruse nang kene adalah 1 ton, apa itu 1 ton bahasa Arab 5 ausuk itu 1 ton. Wayauti khamsatu ausuk ay al khamsatu ausukin wa ana mudhaf nganggo alif lam sebab ngadat bil manni kelawan ya sorana nasiki kati niku ukuran apa tuh ukuran takaran 1 kati 2 kati bil manni kelawan ukuran kati as-saghiri kang cilik kati cilik iku sama numiaten ana 800 wabil kabiri lan kelawan kati kang gede alladzi al kabir diting atapakan mawon iku waznuhu niku khobar tadi mutada iku waznuhu utawi hitungane al kabir alladzi al kabir iku 600 dirhamin 600 dirham hasile niki ngeten saya ulang lagi wahya te khamsatu ausuk ayal khamsatu ausukin bil manni kelawan hitungan kati asawir kang cilik iku samanumiatin kok dadi khobar iku samanumiatin 800. Adapun wabil kabiri lan kelawan kati gede aladil kabir waznuhu kang utawi timbanganing al-kabir iku 600 dirhamin 600 dirham utawi niku ngarep utawi khamsatu asuk bil mani as-saghir khabare teng mriki iku salasumi ati manin 300 kati wasitatu arbauna tambah 46 apane manan katine wa tulusa manin tambah 2/3 kati wali musawati hadzal mani liritli ad-damaskisi abaro wali musawati hadzal mani lan kaduwe persamaaning kati disamakan liritli maring ritil ad-damaski kang bangsa Damaskus Suria iku abbaro gawe takbir gawe pelanggaran sopal musannifu musannif bihi kelawan ar-ritli al-damaski jadi sing tinggal ritil Damaskus. Adapun wal mannu utawi kati as-saghiru kang cilik kala ngendika Imam Nawawi fid daqaiq dalam kitab daqaiq iku ritlani rong ritil. Kama keterangan kala kang ngendikaken sapa Rafi Imam Rafi ngisarkin dalam kitab syarah. Wa yukhadhu lan den alam min kalami saking pangandikaning musannif
singkatan musannaf niku sod. Min kalamil musannifi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqadulan den alap min kalamihi saking kalam pangandikane musannaf. Apa sing yuqadu apa an-ridlah. Teman setune satu ritil iku mi'atu dirhamin 100 dirham wa salasuna dirhaman lan 130 dirham. Kama kau keterangan afsoha kang memfasihkan, kang membenarkan, kang meluruskan sapa musonep biklawan ma fi zakatil fitri dalam zakat fitrah. Hadan nisabu sing bentuknya satu ausuk cara temriki adalah 1 ton 10 kintal. Wa hadan nisabu utai ikilah nisab iku tahdidun ukuran kepastian tepat kudu 1 ton. Wakilalan den omaken apa takribun perkiraan ana tahdid kepastian takrib niku kira-kira. Payuh tamalu mongko den emperaken antara ya dan tidak apa naksul qalili sudane perkara kang sithik. Karliti kodene ritil 1 ritil warit laini lan 2 ritil. Wal iktibaru utai iktibar ngibarote wal iktibaru utai pengibaratane perhitungane iktibar niku perhitungan fihi in dalam an-nisab 1 nisab iku bil kaili kelawan takran. Wakilalan den omaken apa nisab bil wazni kelawan timbangan. Angkat tengriki timbangan 1 ton berarti 1 nisab. Wong sing panenan sampai mencapai 1 ton maka wajib zakate 1 kintal al usur 1/10. Itu apabila tersiram dengan air hujan. Apabila disirami dengan siraman yang lain sehingga memakan biaya penyiraman tersebut, maka wajib zakate separoneng sekintal ateges 50 kilo. Wa qala ngendika sapa Abu Ishaq musannaf Abu Ishaq. Wa qala ngendika sapa Imam Abu Ishaq fil Iddah dalam kitab Al-Iddah. Pengendikane ukuran nisab itu bitahdidi kelawan kepastian fil kaili ing dalam takran wa bitakribi lan kelawan kira-kira fil wazni ing dalam timbangan nek ditimbang nganggo perkiraan nek ditakar nganggo kepastian. Li'anat takdir kau teman-teman perkiraan mengira-ira perkiraan bihi kelawan al-wazni ikul lil istirhari krono menjelaskan amrih memertelakan lil istirhari krono amrih menyatakan wayu tabarulan dan hitung apa nisab tersebut fima berdasarkan keterangan takodama kang wis disit apa ma alal qadimi ngatasé kaul qadime Imam Syafi'i ngalal mazhabi ing ngatasé mazhab ateges mazhab Syafi'i wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.